iki ana mobil kesasar iki lho. Iki nang kidule Gunung Liwung. Tanpa bekas. Dalane ra iso. Wong rekoso iki apa meneh mobil. Iki piye solusine, Lur? Ora masuk akal, mlebu jurang mobile me. Ora lo dalan mobil kok ditoni mobil. Piye iki leng metu? Jurung ketemu mobile mlaku wis sejam. Aduh, astagfirullah. Positif ora iso metu. Kok kene malah buntu dalane. Malah watu gede-gede, jurang. Ora dalan, jalur. Wis ora masuk akal.